Ini minyaknya ampun nggih, minyak klentik nggih, Bu. Oh, nggih. Kamu minyak biasa. Biasa nika nggih. Minyak klentik mengke kelet. Oh, ngoten nggih. Tiwas kula biasane sok-sok niku minyak nika tak campuri minyak tanah nek dhisik niku. Itu kelet mengke, memang santene halus. Oh, nggih. Mengke malah kelet. Oh, nggih. Terus malah ngono nggih. Mengke dadi mesinnya aurat. Oh, ngoten nggih. Memang boten nonton santene tapi aurat. Oh, nggih, nggih. Nggih, Mas. Anu nika kula nggih wonten anyar kok entas tuku. Sing mesin sik niki. Nganu nggih. Oh, nggih. Lah nggih matur nuwun. Mengke tak anu adate kula nek tuku sing botol rada gedhe nika setengah liter. Nggih, setengah liter napa? Boten ana apa nika nggih nugras to nika. Nggih. Tapi boten ana apa nika. Nggih. Dhisik nek sak niki yo nggih niku rada vakum niku lho Mas niki. Kadang mungkin nang dadine mesinnya malah abot nika. Oh, ngoten. Telat. Oh, nggih. Nggih. Langsung ilang ten dadak disusul. Oh, nggih. Nggih. Kula iki dong-dong nek niki ngaten nggih, kula anggere ngresiki ndelok nika sok-sok tak bukai, tak semproti minyak kabeh nika nganggo kuas ngoten dhewe ning sing santuan iki anu Mas nek iso kaya wonten jenengan ngoten luwih penak. Pun mboten nganu dhewe. Bukai niku sok skrup-skrup cilik niku leng lebok kene niku sok angil ngoten lho, mripate nggih ra. Nggih to? Nggih. Siap jahit. Mbak Win siap jahit. Ayo Mbak Win jarene arep jahit. Penjahit kula sing kari dhewe pun buka modus dhewe nggih sak niki. Nggih, melu seneng nggih, Pak. Nggih, hitungane nggih. Kula iso nggih, iso ndadekke do iso nyambut gawe nama mandiri ngoten lho. Mboten tergantung, kula dhewe melu seneng. Wong kula nek njaluk tulung ngoten nggih mesti do gelem. Nggih. Rumah sani anu to. Nggih. Nggih, ha wingi niku malah wonten sing anake dadi manten. Niku kula dundang ternyata anak ini ku sekolah S loro punan Pak untuk bojo guru terus pun tuku omah nyeritake niku dadi kula niku nggih brebes males nika lho yo anake niku ae ngone budhe inang mbok dianu dicaosi pirsa Bu biyen sing ngajari nyambut gawe ibu dadi kira budhe inang ngoten niku kula iki rasane niku ya ora Mbak kabeh iki wong yo Gusti sik maringi nggih to rezeki dalane ngono. Boten kula kok nyuk sik mendadekke kok ngoten kan boten ngoten lho. Ning rika niku rumangsa awale. Nggih. Dalane niku kok diajari nyuk. Wonten dalane niku. Nggih. Nyuk dadi nggih. Niku kok nggih wonten wong sik ngoten niku kan. Kula dadi malah berbes mili. Tos nggih. Awale dalane saka kae. Leres nggih. Boten dikai dalan ya boten. Sakepet. Ning dasare nggih wong bocahe apik nggih. Kalih di samping niku nggih isih iso ngerti ngoten lho. Di rumangsa ngoten mboten kok yuk pripun-pripun ngoten mboten. Nggih kula dhewe melu seneng to Pak. Sebentar ini sudah selesai semua. Terima kasih sudah menonton kegiatanku. Bersihin mesin-mesin kuno. Wo niki pun 35 tahunan nonton nih Pak niki. Terus sik teng ngisor nika mbok meh nika saking maratua kula. Niku wah nek kuat banget niku Pak. Sing riyen niku besinipun saya-saya. Nggih. Mulane sesuk nggih sik nika mungkin tak tokke kali obrasi. Malah kula duwe mesin siji nggih. Dong-dong iki ya sok ana ora ngerti teng pundi. Dadi pas resik napa ngoten nika. Ah wis goleki ra ketemu ya wis sik nganu nggih affordable. Yeah. Tapi sing ngerjaman dhisik. Sing sepatune sih dhuwur nika lho Pak. Nggih, miring. Nggih. Sepatune dhuwur 905 nggih. Ning nika nggih rada macet dadi kula dhewe kan dinamone dadi siji to Pak. Nggih, teng lebet. Nggih. Ning ganti nggih kangelan to nika.
Sakit mboten to? Nggih, nek gantos. Ini kan dinamonya nek sing 905 niku dinamonya niku mboten tutupan tapi klokopan. Oh. Dibuka niku dinamonya iki kudu. Dadi mboten nonton. Dadi mboten nonton. Nek kados tapi napa nggih men kerongkongane jebul niku lho. Nggih, nggih, nggih. Kaya mesin jerone. Nggih, disebutke nggih sakit. Wah, ane njuk pun kula dhewe nek pun ngoten iku ya njuk wegah macet mutan to. Wong mesin ngoten iku kadang-kadang nek sing niku kelemane nek dinamo jarang. Nggih, nggih. Tapi kelemane teng gigi. Oh, nggih. Wani kan sing niku kan skocine teng inggil plastik niku ta, Bu. Ah, leres. Nggih. Nganune miring napa? Sepule. As. Napa ne? Sarangan. Sarangan apa? Asih sepatu ini lho. Oh. Ini kan betul mungkin podo alih liane. Angge angge harus. Angge. Ini kan le nyurup ke benang kan? Gak meri kom riki betul. Ke benang ya, sekian aceng. Mundur, angge. Kayak obras. Ini tu skoci ni kan yang plastik. Angge. Niku neng yo arang tak, gue tadi neng gue nganu sek dek lo sing anyar niki lo. Hermina apa nggih senengi? Hermina. Hermina, gini Hermina. Rada antek. Malah rada apik. Nggih. Mbak niku nggih ngendika nganu napa njenengan omong nggih. Bu, ini tapi ini anu lho bagus lho ini daripada yang lain ngoten. Benar lumayan nggih saya. 2 juta wingi niku. 2 juta 150 napa 2 juta to ya? Nggih. Si, terima kasih. Tempat kuat. Oh, nggih, leres. Yamato. Nggih, Yamato Pegasus sing lawas. Pegasus, nggih. Ah, nika malah Pegasus kula sing lawas sik nggih sesuk niku. Jenengan dandani sisan. Nika anune apike napa ne? Nek anu napa hasilnya? Hasilnya iso rentet nika lho, rentet apike. Ajek nenten. Nggih. Mboten rubah-rubah. Nggih. Niki mon nggih apik kok sik niki? Lah nggih. Niki apik kok. Lah niki kan nggih sae to. Nggih. Nggih. Mesin lawas niku niki biasane mboten rubah-rubah asile. Benten asing mesin-mesin sak niki nggih. Sak niki kan biasane ganti benang ngoten pun rubah. Oh, nggih. Pun niki mesti mbok pedot engko mbok dadi nganu data. Pedot-pedot bundet. Kemudian itu nih buat ganti benang, diganti anu pun hitungannya pun lama pun mapan itu mas. Nah, nek niku wingi tak tukokke dinamo anyar niku malam. Nek nggih pun mbuh saiki iso dienggo apa ora. Sik niki. Cuman kadang-kadang niku kok yo panas niku pripun nggih? Panas niku saged ugi niki wae nggih anu abot mesine to. Mesine kan nggih mriki kan kathah benang niku kan oh. Abot. Terus jenengan niku nek kula ngarani nggih klentu ngangge minyak niku nggih. Niku kan sik malah kler. Oh, nggih. Nggih. Dadi samsaya nganu, samsaya samsaya aparat saya nganu yo benter niku to leng angkat bengong-bengong nggih. Nggih, leres niku leres. Napa nggih? Kados nek minyak niku terus sekali kan men dadine kok malah kaya-kaya ngarane kaya lem. Oh, lah nggih. Dadi malah kaya dilem dadi lengket nggih. Memang boten wonten swantene sik tapi nggih mungkin dadi abot to nek dangu-dangu rebetane niku terus nempel-nempel ya wis kabeh muga-muga awak dhewe niku tesih slamet sak jege kula dhewe niku lho. Mangke kula tak goleki jenengan terus. Kula kan mendingan nek sing pun ngerti ahline ngoten kan mengke terus malah dienggo penak to timbangane kadang-kadang mekanis iku nggih wonten sing nika lho iso-isonan wong wingi AC niku kula kremenan Bu cocok-cocokan mboten Pak ning kadang-kadang pancen nganu wonten AC niku kula dandani lah kok bulane napa niku kapasitor napa-napa ning ngoten niku rusak diganti nggih. Ning pun mboten dinamo lah. Lah nggih. Terus mbasan pun pokok kula iki listrik iki dadi njeglak-njeglak kang ngeranu. Ora ngerti. Nah,
dilalae meleh mati rusak nih pun kira-kira pun setahunan kok setahunan setengah tahunan pak setengah tahunan lah kok kula bel niku tibake sik putri sik nganu terus onten meleh ketuk riki tibake bapak niku pun mboten nonton pas covid niku lah Mbak San diganti terus ditingali meleh to dawae nggih sik masalah niku terus kula dikandani Bu ini yang kemarin yang dipasang itu enggak sama harusnya itu kodene kudu wote iku kudune niku padha 500 napa disutani luwih ageng. Engke dadine niku nggih tetep bermasalah malah listrike boros ngoten lho. Lah kula dhewe diagengke ben boten jeblek. Tapi malah boten kuat to. Malah luwih alit ya, Pak. Nek luwih alit biasane niki cepet panas. Kadang-kadang malah ini kobong lu nggak, ajeng jeblok pun nanas ini lu halet lu, tapi lu gede ini ku memang kadang-kadang anunya lambat nge. Tapi ini ku kan kados tampungan tau ini ku kapasitor ini udah listrik lu betul yang berkuyun minggu penguat, mungkin ya buatan lantur meredong terus leleh nih orang geledek angge niku yuk wingi diganti niku ya kula ngeten waduh sik pake sik wingi kae ketoke tak tarani pinter ning ya tibake rada nekat nggih to nek masang ora pas nggih leres.